Tak dewek nang nangkang di kemku. Kok tak dobol. Ketok iki lho. Oh, tak kira ilang kae. Turunan. Wes koyo iki. Kopi mulu ora buntek newe. Ora ini nek gawe rene. Ya kuwi to. Nah, ngono lho. Capok dikono. Piro ngene iki? Men iki. Wis ngali yo kene tak syuting. Iya, aku yo di anu tak truk kok. Mulane sewa acara bareng. Ayo podo jengket bebarengan, tapi awas ojo sampai tawuran. SPI, SPI, Super Pekan Indonesia. SPI, SPI, kebanggaan kita semua.
Gracias.